Jo, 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 tangguil, Jo ngono. Loh, pripun to Mas? Mung bodo tangan mawon kok. Nah, ngeyel wae. Kene Jo. Kene tak kandhani Jo. Ono apa Mas? Ora patut, Jo. Wong nyapu karo mbondo tangan kuwi ora patut. Loh, pripun Mas? Loh, ana apa to iki? Jake tenanan men to. Iya, apa iki? Dadi ngene. Jare makku ndek biyen. Kuwi wong nyapu rentuk karo mbondo tangan. Mosok. Lah kenapa kok ora entuk bondo tangan? Dadi ngene. Nang, nek nyapu ki aja bondo tangan ngono kuwi lho. Ora ilok. Nek pripun Mak, dimamine tok. Dikandani wong tuwa kok ora percaya. Engko digendongi tuyul lah kapok. Malah ora percaya, Mak. Loh, tanganku kok kerasa abot ya? Yen cerita jaman cilik, aku yo duwe. Cerita apa ya Mas? Ngene ceritane. Nang, kok mangane ning kono to? Kono pindah jero. Wonten apa, Pak? Wonten mriki wingi isis kok. Mangan ki aja ning tengah lawang. Ora elok. Engko nek dijegal Mbak Jenggot lak kapok. Hah, Mbah Jenggot, mak iki ngarang. Bocah dikandani kok malah nyepelek. Ah, aduh. Wah, Mai! Aku dadi eling cilikan. Pengen keter aja. Iya Mas. Dadi ngene. Mas namine sinten? Sandi Mak! sintene satu. Mak! Aku wis wareg, Mak. Samahan ki mbok yo dientekno to, ora ilok lho. Aku wis wareg kok, Mak. Nek ora dientekno kok pitake do mati lho. Kuwi kan jarene to, Mak. Tak dolan sik ya, Mak. Bocah senengane kok dolan ae.
Lah, kowe duwe cerita ora? Yang duwe wong kene ya wis tau cilik. Lah, iki kan mau ceritane dhewe. Lah piye ceritamu? Tak ceritani ya, Mas. Dadi mbiyen gue to. Jauh, bejo. Jauh. Wolah, bocah kok diundang meneng wae. Bengi-bengi malah ngetoki kuku. Lah pripun kukune wis dawu-dawu kok kukune setan. Ya wis. Yen ngono dikumpulne wae. Ning, aja diguwak jendela lho ya. Ditampani setan mengko. Wis. Wis bengi, ndang turu. Iya, Mbak. Ki kukune arep tak guak ning ndi ya? Guak kono kaduan, tak guak jendela wae wah. Aduh, jendelane lali tak tutup. Nang, iki nang, kamu tak balekke. Mbak, Mbak. Halo? Iya, Nduk. Delok kah? Iya, yo. Yo. Sopo lu? Biasa anakku nelpon kondang Bali, wedi nek bapak digondol wewe. Apa digondol wewe? Udah balik kabeh. Aku ya tak boleh wae lah. Ki cerita ra sembarang cerita dawa